Anita. Iya. Aku oleh njaluk tolong Anita. Balesi via VN ae. Oke Mbak, opo? Koncoku lho. Kan kamu jenenge Dek pindah nang Surabaya. Terus mari ngono Dek iki buka usaha dodolan kue. Tolong tukono nopo. Roti opo Mbak? Piroan. Roti kaya apa? Kue ulang tahun ngono lho, Nit. Gak ero piroan urung diweregoni. Tak kirimi apa jenenge contoh-contohnya ya. Sopo Mbak, aku sing ulang tahun. Tak kita brownies ta opo? Nek brownies ta opo gak masalah. Tak coba satu. Murah kok kue tare koyoke. Wong sik kait buka usaha. Masa yo langsung dilarang no. Delok isi Mbak contohe bekne. Ana sing tertarik koncoku. Tak ewangi promosi nang koncoku. Astagfirullah Mbak Zin, njak tulung sing akeh. Iku SpongeBob. Kok SpongeBob? Minion. Untune iku gak ana sing apik ah. Mbak yo disikati dhisik ngono. Tapi Apa sing iku? Zombie. astagfirullah, aku gak moco. Aku gak moco VN sampean aku delok gambare ya Allah. Ya Allah aku gak kolu banget. Ndang mele ojo guyu. Aku dicokot sampe. Aku dicokot roti ini. Untuk aku diketim, Mbak. Iki apik iki. Black Forest jari sing bestseller. Jari ini bestseller. Untune kan rodok cilik-cilik lek mangkat gede ya. Gak wis, Mbak. Gak wis, Mbak. Aku dicokot. Aduh, iki wes gak nyokot Cinderella kan? Cantik. Cinderella-ne cosplay tadi jerapah. Kulune ketahuan, Mbak. Aduh, ya Allah. Ya Allah, pipiku kaku. Aku mbak koncoku iki, mbak koncoku sampe mau ndelok. Dek gak iso meneng. Njak tolong mbak iki wis bengi. Aduh, ya menangis aku.